Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji, ngajine ora tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gede, kafir pegawai bank rentenir. Ngaji ra tamat cangkeman. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener niku hikmah. Tapi zaman akhir ku manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah niku sembrono niku napa? Sembrono Allah sifatnya hakim. Hakim itu ahli ngekei hukum sing benar. Nak hikmah maknane dukun bahaya niku. Kiai ahli hikmah maknane ahli niku dukun kriminal maknane niku. Minha iku setengah sange hikmah al ilmu utawi ilmu. Ilmu iku ngerteni hukum sak mestine iku jenenge ilmu. Wa diyanatu lan saleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener fil qauli dalam pengucapan. Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah iku jamak hikam jamak hikmah. Mana ana kitab hikam niku. Wa hikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten? Luqman iku kathiratun akeh maksuratun tur iso denukil. Maksude akeh lan ternukil, maksude teriwayatkan. Cara saiki terdokumentasi. Kana ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adraka lan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid napa Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah iki mboten nabi, mergi tiang ajam, wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng nabi lahir, Nabi Daud wonten, ndekne langsung ninggal dadi pemimpin. Wa khodalan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Daud al ilma ing ilmu. Wa taraka lan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Iku nunjukno nak teori ulama bener umpama Luqman iku nabi kan datangnya Nabi Daud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Daud teko langsung dia napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa niki jelas ya mergo kalah kelas tetep. Wa qala lan dawu sapa Luqman fi dzalika ing dalem masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa mergo dibutuhno masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli, wis tak anggap cukup. Dadi aku nganggep cukup nek ditakdir dicukupi pangeran yaiku dengan adane nabi sinten Daud. Wakilalan den dawuhna lahu maring Luqman, apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi utai dine manusa iku sarun ku elek banget. Qala dawuh sapa Luqman, alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi. In ra'a lamun ningali hu ing ladzi sapa nasu manusa. Ora peduli mereka melihat musian ing wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan nggih. Iki kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul iku tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul iku penuh dengan ketegangan. Nggih, saulang lagi penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepen ra resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaah wis ayem, engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarane kan seru napa? Seru.
Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno wong papat. Lah iku tapi kowe kudu sadar, sesadar saja karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare piro? 1000 ya. Rogen tahu takok berarti setahun ketemu pisan. Nabi Daud itu kabare 100. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saiki nulung wong lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusine dirabi. Kok nulung tok ora dayu mesti efeknya. Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh angel temen wis vulgar wis model ilmune rugen wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan kok. Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Go sing loro iku cadangan, oh. Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak dipegat. Dadi akhirnya rabine mbok papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetep kowe kudu ngakon. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, kok Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Daud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh ku dhuwur yo ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil napa? Resiko. Nah, itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal kafir kena janggal. Kulo gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, atau senake ning ndi ono delian barangnya kan ya. Tapi apapun itu kita harus mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye Gus? Hukumnya ya ngono iku, ngono pokoke. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya koyo kula mulang wong siji ku apik. Mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak
Musala. Hukume ya wis ngono iku. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukume. Nah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Nggih, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodho kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodho kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuap. Engko nang contohno partai tertentu ning Indonesia sing non Muslim ojo contohnya ojo partai itu bulat padha bulet lah. Sing bulat maksudnya. Lak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang mbebot rahum ra roh wong, pokoke modele jadab wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ra duwe dhuwit. Gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah dienggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dienggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar itu. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ra nampa, ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, Kiai Bento, iku dhuwit nek dicekel pejabat fasik, kemungkinane digo demenan, digo fasik-fasik. Cekel kiai, saleh. Dadi ilmu bezuhud iku beda, Mas. Mulane kowe aku tetep dhuwur aku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora ro. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang madsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya madsus apa? Madsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu madhab. Tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal dijak urip. Ruhin mbek Mustafa, Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi, masalahnya geleme mergo butuh duit. Misale mus kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa aku loro jenengan kok unik, tak kei dhuwit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Sangkana Abu Jahal, Mustafa kei dhuwit ra gelem, terus digo tombok mbek Abu Jahal, digo tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andekan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir. Kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu enggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa enggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim enggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya
boleh. Itu ulama itu menduga-duga kok aneh. Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan. Oh ini mah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno. Monggo ni gadane jenengan yo disate meneh. Aduh disita, tapi coba pangan nak babi. Nah contohnya tapi coba pangan mereka haram ainiyah napa? Paham ya?